tenis tenane iki. Engko seragenane langsung gelang kalung ya nganggo calung ngono dodene bolo ngono. Ya, aku gumun ora apa-apa lho Pak De padha-padha burung ning kan dalange kan Pak De. Aku gumun ka sing demung iki lho, piyayine kalem ning titis tenan. Iki sing demung. Kalem. Kalem titis. Kalem Mas, sampean kalem Mas. Nibang ketabu ki kaya ora mikir kae lho. Oh, ya jane ada pikiran nek kowe. Oh, lagi iki kae sing muni sing ada pikiran kae. Sing ngomong sing demung ki kalem ki sapa kalem? Aku ki lho. Lah mung urung tau ngelaki Darman kok. Oh iya ta? Urung kok. Urung. Ning jan ketoke kok ora pati kalem ketoke yo. Ketoke. Yo. Ana kang wis sis. Sugeng rawuh Bu Gesrek. Saking Wiramartan, matur suwun rawuhipun sarungan. Zaman
pancen tak pikir-pikir bener ngendi kamu kok. Pripun? Aku sebagai dalang. Heeh. Iki wayange iki apik-apik. Iya. Nek sing dalange kok le manjake kleru, ya dadine elek. Dadine elek. Heeh. Grungokke proses Ngrungokke. ora kok dodene Iki burung. wayange. Ya iya wayange. Nek cara wayang iki peradane emas. Iya. Ning nek dalange kok ora pecus, ya rapi. Kayak iki wayange buta glundung, diglundungke ya glundung. Glondong. Nah, lha kuwe Kayak- kok ngono ses. Nah dadi kabeh mau mengkare dalange. Mengkare Lah dalange. iki wayang, endi ana wayang kok ora manut dalang. Pamane Pasis, dodene burung, tak guang sar bongkol. Bali ngono kowe. Oh iya. Ayo Ayo monggo. Pak De. Wis, aku aku tak klarifikasi. Aku Piye? dipercaya orang Pak Wainora. Nah, Dipercaya lah iso. Yes. Yes. Aku bolone bose. Kuasa wis pokokne. Cak iya kok ayo. Lah ya ning ya pancen bener Pak De. Ah. Arep kanca-kanca apik ngono nek MC-ne kur lagu sak lajengipun. Monggo. Terus nunggu nembang, terus meneng madeg. Sampun lagu sak lajengipun. Monggo. Lah kok ngono sih api. Heh? Ning paling do disengiti piye kene. Apa? MC kakek ngomong, ora lagu malah mengguyon. Guyon, Yakin ya. ora ditanggap, Oh yakin. ngono. Mami. Ngomong wae ngono. Yo yo kate nyon perso kae. Ya wis labu Pak De, labu. Labu ya Pak De. Lah iya. Yo. Sepiro Mas? Lengen. Gelang-gelang Cek. saksi muga sliramu rapat kalbendani wiwit kunyang nganti akhir doang dados sing tak pikir-pikir. Yo ngomong-ngomong ki wong nyambut gawe ki ana susah ana